Piye guys, password wingi blonceng nih. Blonceng ya, iki aku mek blonceng sing neng dek ya guys. Ternyata sek woh neh. Lah iki aku mek cilik ape tak jangan meneh. Iki aku mek kemangi guys. Kemangine wis ngendat iki lho. Wis sampe mati guys kemangine karek arang-arang godhonge. Lah kok lali aku ora ngwadah. Ya wis tak pekno godhong gedang ngwadah kemangine. Lanjut masak ya guys terus teko omah. Lah iki tak gelar saku ape ngocaki bloncengku. Iki bloncengnya nom guys. Nek jangan meneh iki enak sing nom. Nek tuwek kan ya jangan lodeh semur. Karena nggo manisan jangan ireng lah wi enak sing tuwek-tuwek nek nom iki ya enake di jangan menir seger no dadine gembuk-gembuk piye alias gamoh guys ngerti gamoh para guys gamoh iki ya pokoknya gembuk ngono iki lah iki banyuku wis umop ya guys lah iki ape masak tak campuri sego jagung iki aku tuku karon 20.000 10 bungkus sak bungkus 2.000 lah iki karone iki diguyang mbek banyu panas guys terus diudek wis mekar dhewe iki ngono tuku ning ngene tanggaku ya guys tanggaku iki enek sing gawe ngene iki lah iki masak aku direwangi anak wedok guys dhek tak kon muthiki bayem sing gampang-gampang wae sing dhek iso sembari aku masak sego beras iki guys tak keroncong dhisik guys bareng ngono tak deleh magicom terus karonku mau tak tumpang ning ndure sego beras mau guys terus karek ngacupo ki anak wedok iki ngewangi ngumbah bayem terus ngewangi ngumbah bloncenge wis ta iki dek iki pengen melu bu tak iwangi ya bu aku pengen melu masak lanjut sing aku nggawe bumbu jangan marinere ya guys ki telawe tak tukokno urang rong buntel sak buntele iki 5.000 bar ngumbah-ngumbah ndekmu takon muthiki lombok guys dek ketok iki engko seger segone jagung jangane menir lawe bathoke urang aduh mesti enak iki guys nek wis ngene iki guys wis umep jagunge mbok cemplonge bayeme dimasuk dikei seasoning dan sebagainya uyah karo micin karo gula tak incipi jangan ya Allah segere kare nggae lawe iki guys bothok urang kita goreng ngene iki ya guys ngotoke iki melok neh anak wedok melok udek iki tak takoni wedi apa ora bu ora oh, ya wis ora iki tak kon ngicipi enak pedes mantul jadi iki sambelnya aku sambel mentah ya guys tak kayak asem terus ini tak bakar wis tau jajal guys masak ora enak tak ku ambek mbok wis segeren anakku bareng lo segeren mangan iki anak lanang iki mbah nandi iki mulai tibake mulai kelas langsung mangan dhek jarine seweger bu